dulur papat limo panter kakang kawah hadiari-ari tinalike ali pusat sampung paripurno. Pengantinnya saja jalan Bapak Ibu tetap. Pengantinnya. Pilihan saya sari bingit upocoro badi katang yakin pilihan saya sari bingit sampun hanya so sedap ikan sampun lininting wenang lawi seruh ayu gendang ayu bedo rumah lawan kerepeng yang bedulu bedo rupani ya saya dilempar ya 1, 2, 3 dilempar sampun paripurno kira-kira saya dipatamu tangan tangannya mas mereka jawa paspor bukan mas kinasih Ulo ngaturakan sungkem tabetin Yoyo di tak tompo siropang peti Ugo dadi jujuduanmu Yoyo Sampun paripurno sampun paripurno kegaran kaya saringgit dan zeti kenggogo kencomo isi terus komentin kalau ngalin kotomo katingal kambang kuambangin tribus kita warno kantil mati arut gandanya ngasos penting delahan nungguin kelawak pingaran dan kakung badi pecah ponang antigo maju lagi. Oke, di tengah itu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Bumbung katidak tidak oh, bumbung katidak. Biar pecah podo sana lipo. Upacara punika kinarya palambang. Nedyah pecah saking bali wisma mandiri ing pribadi. Uang saking panggletah romo dalam hidup pingaran dan putih janjeng kusarui swambahan biji ampeani punikang rokok menikau kinario kalanda prasetyani pingaran dan putri meringguru nabi ing salam lami lelampah kiran prayogi dan biji muri musno katon watak budi rahayu sampun paripurno. Pakai sandal, sik jangan berdiri dulu. Jangan berdiri dulu. Dipegang tangan nih, Mbak Mas, dua-duanya. Hayo, hayo yaji, tak junjung derajatmu. Sampun paripurno. Upacara badhe ngidri bawana kaping 3. Upacara punika kinarya pralambang bilih pingeranten kakung kedang junjung derajate pingeranten putri dene pingeranten putri kedang jagi leluhuranipun ingkang rama senajan tan alon-alon tindak ira siap mojo kanthi manyuwun marang ngarsane Gusti kang ngidring jagat raya kalis sedayane sambika ora hayu kang bakal tinemu sampun paripurna upacara padha sinau menawi upacara padha sipo
upacara badhe sindul dirayah. Tepane di depan pengantin, ibu ada di belakangnya pengantin mau. Sama-sama. Tepane di depan pengantin balik kanan. Balik. Sampun paripurna aja mundur lho kok aja wani-wani mundur upacara mriku minangka lambang tupuri handayani bilih ngangkat saibet hanyo badi lelumbat ingmat daging kisang keberanakun tansah pinang sulat dining reh darmanik palak rami lantinutun dining reh darmanik agami senajantan alon-alon tindak ilo singat mojo kabopong tumuju papan wisudo tomo papan kang endah papan kang jembal papan kang luhur sampun paripurna sindir dening ibu giyah linoros upacara badhe bobot timbang menaipun upacara mangkon tinggalan sarimbit pinangku dening kang rama panjenenganipun ibu mundhut pirsa dumateng Endi putrine dhewe marang putra mantu. Duh ibu, yen tak timbang-timbang padha abete. Lamun wis bebet timbang sedaya sore sami kadya dening putra pribadi. Mboten badhe mbancing dhe bancilah dan sedaya sore kang sami.